Masya Polo Bekasaan Tim Setan Priprayangan Tenggereng klik talongatan Dayo budal dino iki Tumuju menyang negara ngestino Yo co budal co budal Yo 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 Wuhoy semangat nadian banter kan pirang-pirang begini. Aduh, momen aku. Ayo tangi-tangi budal dina iki. Ayo. Yo.
nyuwat rangeneng kalang iwan agar manda muncar Saring purnama kekono sing pambyak popasren rerenggan abdi rerenggan ning katu Allah Tarangono sumawur ujwalane ro sumyar rangkep regu agung asri pikang samya bowo rasa sumewa marah ngarsa Thank you.
Mangki, menawi kula waspadaken ing rawuh wong tenegari ngastina menika kados Koko Prabu Baladewa ingkang katempil rawuh. Koko Prabu sarawuh paduka wonten tenegari ngastina ingkang rai kula ngaturaken pasegan para prawi mugi kunjuk wonten sandhaping rada paduka jeneng Koko Prabu. Kaya dalah iya jagat Dewa Bathara, iya jagat Mangestungkara. Kadhangipun kakang Yayi, Yayi Prabu Duryudana. Sawanipun ing neraka saking nagari Mandura inggih tanah Madura. Hanjak wonten nagari Ngastina lampah kula niskala boten manggih alang setunggal menapa. Yayi Prabu Duryudana ngaturaken pasegahan para krami ing kruntah gemekrantang ting Mandura sampun kula tampi. Mboten langkung kudyastu tripun ing neraka, pangestunipun ing neraka saha salam taklimipun ing neraka mugi konjuk mawon tuwantu wonten ngarsanipun Yayi Prabu Joko Pitonga. Kawula nonton guri iki, Prabu Gunawalan. Berkah pangestu paduka kula pundi wonten mestaka. Mugi andados ojimat paribih kosok rengsipun sekecak panggih paduka pinarak wonten negari ngastine wedal ditepangke. Nuli Yayi, mboten kirang sekecak anggenipun ing neraka kula marak wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Kawula nuli nggih. Amit-amit pasang kalimantan binten lebih nomor kilo duni dumawang towang-towang nyuwun pangapunten siwun sarawuh padukan angger Prabu Baladewa ingkang bapa ing kepatihan kula ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten sandhaping rada paduka anak angger Prabu Baladewa. Nggih Paman Patih Haryo Sangkuni. Jeng ngandika Paman Patih Haryo Sangkuni ngaturaken salam taklim sampun kula tampi mboten langkung. Hormat kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Paman Patih Haryo Sangkuni. Nggih, nggih. Guramalan. Awis saking berkah pangestu paduka, mugi andayan ojimat paripih sekecak nangger paduka pinarak lenggah. Nggih, Paman. Mboten kirang sekecak anggenipun ingkang putra kula marak wonten ngarsanipun bapa Paman Patih Haryo Sangkuni. Koko Prabu, bingai manah kula tanpa pamit prasasat kadi kerawan Jawa ing arga dawuh pun Sangyang Petara Brahma ing ngarsa matedhaken kanugrahaning rayi sumarambah para kawula ing negari Ngastina. Nanging Koko Prabu, sedaya kula wonten pujiwanipun sawetawis anggen paduka rawuh wonten negari Ngastina tanpa paring tetawa sabdipun. Upamya paduka jengko Prabu paring tetawa sabdipun, kula saged utusan gandhek sakembaran
Kira Pak Rawu Paduka sakit tapelates cita ning jaringan Astina ngantos dumugi singgil pinatoto. Boten ngemongaken mriku ingkang rai kula badhe nyawisaken Hermawan kinarya amiji yampian paduka minangka tandha bekti kula dumateng kadang ingkang tinuwerdo ora salah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangestungkara. Jebul kaya mangkene swargane wong tuwa dadi kadang anom Narendra Gung Binathara. Senadyan antamanipun Kyai Prabu Duryudana wiwit purwa madya ngantos dumugi wasana menika dereng kasembadan nanging bombong raos sing manah kula. Lajeng menapa ta darunanipun dene rikal gandhinten samangke ingkang raka tebih saking tanah Madura. Kula patok wonten ngarsanipun Kyai Prabu Duryudana awit wonten sambung rapetipun kalian kelampan duk nalika tigang dinten ingkang sampun kapengker. Duk kalian punika raka kula menika nampi nawala ingkang dipun tampak astani dening Kyai Prabu Duryudana dene manggah suraos ing kitaka. Bilih ing rika langgang kita mangke rokok kula kadawan sepatus marak wonten ngarsanipun Kyai Prabu Duryudana. Sakala gagah guragapan raos sing manah kula kineten bilih negari Ngastina wonten salebeting parangmuka ingkang andhatengi. Sakala kula gelak lampahing gajah Kyai Puspa Denta persasat sajeng kang kira datang ngambah ing Bantala kajangkah jangkos pisan uli dadi. Sarang ingkang raka kula dumugi wonten tapel atas kita negari Ngastina nyumrupi lampahing para pedagang para sedagar ingkang laku dedagangan racih nalika lamuntur negari Ngastina tebih saking Paranuka. Jadi sejatosipun tuwuh tandha pitaken sajroning manah kula baya wonten wigatos ingkang pundi dene rikal gantinten samangke ing raka kula kadawan supados marak wonten ngarsanipun Kyai Prabu Duryudana kepareng kula badhe manglungaken jangga ningakaken karna nedya nyandhi menapa dados dawuh sabda to pandika paduka Yai Andra ingkang puspita rum kas liring sambirana panuwun ketampu pamrih dene paduka cinta Prabu sampun kersa rawuh wonten negari Ngastina saperlu nuhoni sedhanipun ing tengrayi sejatosipun wonten samukawis bab ingkang badhe kula aturaken kalian paduka wonten sambung rapetipun kalian obah musi ing manah kula. Prabu sejatosipun ingkang rayi kula badhe nyuwun katrangan ingkang gumatuk kalian paduka jeneng Prabu upami benjing saestu-estu dumadi perang kekepuran kang sinebat Bratayuda Jaya Binangun tetandingan ing ngantarane Pandhawa lan Kurawa paduka Prabu badhe tumut Pandhawa menopo badhe ngerincangi kadang-kadang kula para sata Kurawa. Prabu upami benjing saestu-estu dumadi perang kegempuran Bratayuda Jaya Binangun tetandingan ing ngantarane Pandhawa lan Kurawa tetandingan tunggal darah Barata paduka jeneng Kaka Prabu badhe tumut Pandhawa menapa badhe kerincangi para sapa Kurawa ora salah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangestungkara. Nyuwun pangapunten Yayi.
sarang paduka yayi prabu duryudana mundhut pirsa menggah kelampan menika menggah perkawis menika radi mengkara gitok kula yayi wangsul kula badhe nyuwun pirsa kaliyan yayi prabu duryudana menawi mekaten yayi prabu duryudana pitaya menawi bratayuda menika badhe dewadi kula pitaya sababipun menapa Prabu kepareng wing ngerai kula badhe mujur atur yang posipun miturut jangkaning kodrat miturut dawing para dewa dawing para winasis dawing para sewa sugata dawing para bundhe ingkang kasebat perang agung menika wonten sekawan Bratayuda menika wonten sekawan duri nggih menapa kemawon yayi ingkang angka sepisan sinebut Bratayuda pamuksa Bratayuda pamuksa duri nggih Bratayuda pamuksa menika gancaripun kados pundi yayi Bratayuda pamuksa menika tetandingan narindra saking negari Ngastina sawargi paman Prabu Pandu Dewanata ingkang tinandingan kalian narindra saking negari Pringgondani sang Prabu Trembuko menika sampun kelampahan pamuksa utawi Bratayuda pamuksa menika sampun kelampahan dunia lajeng ingkang apa kalih ingkang kalih sinebat Bratayuda Guntarayana inggih menika tetandinganipun pandhita saking Jekel Indrakila sang begawan Ciptaning ya sang begawan Mintaraga ingkang tanding yasa kalian Prabu Niwata Kawaca saking negari Himantaka menika sampun kelampahan duriki ingkang nomor 3 sinebat Bratayuda Grujali Suta tetandingan narindra negari Jorwati koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tanding tiyasa kalian narindra saking Prajo Trisna sang Bomo Sitijo menika ugi sampun kelampahan Grujali Suta sampun kelampahan duriki ingkang pungkasan sinebat perang suci Bratayuda Jaya Binangun perang tunggal darah Barata tetandingan Pandhawa lan Kurawa boten wurunga menika badhe kelampahan pramila Prabu saestu-estu kula badhe nyuwun pirsa kalian paduka upami benjang Bratayuda menika saestu-estu dumadi paduka badhe tumut Pandhawa menapa badhe ngrencangi kadang-kadang kula para sata Kurawa Yayi Prabu ngadangipun kakang nyuwun pangapunten mugi jagat ingkang minangka dados paseksen benjang menawi saestu-estu dumadi perang gegepuran kang sinebat Bratayuda Jaya Binangun kula mboten badhe tumut Pandhawa menika ingkang kula ajeng-ajeng ning kula ugi mboten badhe melu Kurawa sababipun menapa nyuwun pangapunten yayi sedaya kalawau menika wonten jalaranipun wonten sababipun ingkang rokeng mandura kula sampun krumangsani bala dewa kula serana maneh kula sampun kradya yuswa paribasan srengenge kula sampun gumlewang wonten jagat kilen kampung kawung urip ing pundi purukipun menika boten badhe mulut wonten ing kasih dan jati pramila kanggo luruh manising padi kula tak dadi wong tuwa sing kanthi adhedhasar adil tegese boten badhe pancindhe pancilakan awit Pandhawa menika isih kulit daging kula piyambak Kurawa menika isih waris dhewe pramila benjang menawi dumadi perang gegepuran Bratayuda Jaya Binangun kula tak dadi penonton bae kula tak dadi wong delok mawon sebab sing arane wong delok niku gampang rame keplok lucu guyu luwe nang warung ngelak ngombe niku wong nonton niku penak pramila benjang menawi saestu-estu dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun kula tak dadi penonton iki mawon ora bu menawi mekaten ingkang kados dawuh paduka kados langkung prayogi Bratayuda dipun lurungaken kimawon sababipun menapa
pitah menapa kula tumut Brata Yudhadaya pinangun. Pitah menapa kula nyebrang getih kalian adi-adi kula para sata Kurawa. Sauger kula boten timengganan dening guru ingkang minangka dados pangayoman kula. Kula sampun kecalan kegiatan paribasan pinolesan otot bebayu kula. Pramila Prabu bincang Brata Yudha dipun wurungaken kemawon. Menika ingkang kula ajeng-ajeng yayi nanging tuwuh tandha pitaken sajroning manah kula. Kados pundi caranipun supados Brata Yudha menika wurung? Menawi Yai Prabu Duryudana kepengin wurunging perang suci Brata Yudha Jaya Binangun menika gampil. Caranipun menika gampil ingkang angka sepisan. Monggo Pandhawa kaliyan Kurawa kula aturi rukun. Paribasan rukun agawe santosa cerah agawe bubrah. Lajeng dungkap ingkang angka kalih menawi Yai Prabu Duryudana murungaken jangkan kodrat kang sinebat perang suci Brata Yudha Jaya Binangun. Monggo negari Ngastina dipun wangsulaken kalian kadang-kadang dika para Pandhawa. Menawi kalih perkawis menika dipun pinangkani dening Yai Prabu Duryudana bar ora bakal sida Brata Yudha. Awit mitur saking pemanggih kula negari Ngastina menika kalebet bondo malat. Negari Ngastina menika kalebet bondo malat. Nggih. Awit bondo donya menika pirang dados tigang perkawis. Sepisan sinebat bondo malat, kaping pindho sinebat bondo pecat, kaping telu sinebat bondo manfaat. Bondo malat, bondo pecat lan bondo manfaat. Nggih. Menika gancaripun kados pundi? Bondo malat tuladhanipun warisan tinggalane wong tua kang wis padha murut ana kasedan jati sing kudune kanggo rukun sak keluarga sing ana wong sing ora tanggung jawab nyuwun bondo warisan sing dudu hak garbaike wekasan milik gendong lali gawe kapitunaning liyan. Upama ana wong sing gelem tumindak serakah ora bakal berkahi, ora bakal ngulit dagingi sebab bondo warisan iku kalebu bondo walat. Menika kasebat bondo walat kuwi lajeng ingkang angka kalih. Ingkang angka kalih sinebat bondo pecat. Bondo pecat menika tuladhanipun kados pundi? Tegese bondo donya nggone entuk ora ngambah dalan sak mesine, nggone sugih ora sak wajare, kaya ta pesugihan niku jenggot betara karang. Ngopeni tuyul memek nyumpang nganakake duit. Tuladhanipun utang 20.000 ngaur 50.000, utang 100.000 ngaur 200.000. Upama wong sing gelem tumindak kaya mangkono lamun sugih ora bakal barokahi, ora bakal ngulit dagingi mergo metu saka ora metu saka kringete dhewe lan dadi budake dajal menika. Mekaten kok Prabu. Lajeng ingkang pungkasan. Ingkang kang pungkasan sinebat bondo manfaat. Lah iki. Bondo manfaat menika tuladhanipun nggone entuk bondo donya mergo mbanting raga. Meres keringet sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Contoh sing gampang temriki wonten mawon. Bapak lan ibu guru sampai tuisuk untuk mustekan sekolahan mulang generasi nom-noman supaya dadi bocah sing piguna tumrape nusa bangsa lan agama. Saben sasi napa blanja saka pamarentah senajan to hasilé sithik sing bisa murah kapit tumraping bebrayan agung nyatane bisa nguripi marang keluargane. Yayi wangsul wonten ing ajeng mayahe Prabu Duryudana kepikir muring Brata Yudha Jaya Binangun. Monggo kula terukun dhumateng adi-adi kula para Pandhawa ingkang angka kalih. Negari Ngastina dipun wangsulaken wonten kadang-kadang dika para Pandhawa bar boten sida Brata Yudha. Awit negari Ngastina menika paduka boten yasa sematrugi para Pandhawa uga ora melu gawe. Pramila tumrap lelampahan menika ingkang menang anggadhuh negari Ngastina boten wonten sanes kejawen kadang-kadang dika para Pandhawa yai. Kakak prisang kapirang rinangkul kinempet dampet dosang retaning bawono yo sang
Retna ning bawana sedo kang walang ati. Ora bu. Pancen rumiyin menapa kinten-kinten Pandhawa gelem rukun kaliyan kula. Sababipun menapa dene Yai Prabu Duryudana anggadhahi antas pemanggih ingkang kados mengaten. Dasar pemanggih kula menika cetha. Wekdal dinten mangke para Pandhawa tebing kelampahi para Brata tegese Matirta utawa Kungkum wonten gedung Bagirati. Kamangka sampun weh Trimadya Candra etang kalenggahan menika. Miturut palapuraning juru telik sandi ingkang dipun angkah para Pandhawa supados unggul jroning Bratayuda jaya binangun. Kanthi ningali dasar lelampahan ingkang sampun kawuri, cetha kalamunta para Pandhawa nyengkaken dumadining Bratayuda jaya binangun. Pramila Prabu, wekdal dinten mangke kula badhe nyuwun sanjata pitulungan tumbakan cengkalian paduka. Monggo paduka ora buku larsu kula aturi kersa jumangkah jugaraken tabanipun para Pandhawa.